Assalamualaikum Kang Gareng Gong. Waalaikumsalam Truk. Waalaikumsalam Petruk. Wah iki Kang Gareng ayo sinau bareng meneh. Nganggit neh ya Truk. Iya iki nganggit lagon judule Idul Fitri Kang Gareng. Wah Idul Fitri. Idul iki tegese kembali, Fitri kuwi suci ya Truk. Iya kuwi tegese kembali suci. Ayo coba lagokno. Ya ning sak wujud-wujude suarane ya Kang Gareng Gong. Ayo ora apa-apa, Truk. Bahagia tidak terkira, sempurna amal puasa, tiba saat di hari raya, Idul Fitri bersih hatinya. Seluruh umat muslimin merayakan kemenangan, lulus dari ujian Tuhan, pahala surga menjelang. Bahagia, oh bahagia, seluruh umat manusia, sempurna, oh sempurna, rahmat seluruh alam. Nikmat, oh nikmatnya, saling damai sejahtera, bergandeng tangan bersama, lewati jalan Tuhan, lewati jalan Tuhan. Wah, iki mau Kang Gareng. Waduh, iramane ya lumayan. Nadan suarane ya ora patek apik. Ayo mang jarakan memang suara orisinil apa anane kok Kang Gareng. Ayo mbok dianu ta terus diedit piye ngono kae gen ketok apik. Iya jane mono. Iki mau Idul Fitri, Idul iki kembali, Fitri iki suci ya Kang Gareng. Wah iya le. Bahagia tidak terkira. Kembali suci bersih ngono kae. Contone Gong, kae para mualaf. Kae ana ngarsane Gusti Allah ke disucikan. Ngono ya Truk, ibarat iki dosane sadurunge iki wis diresiki, bersih tanpa dosa seperti bayi lahir fitrah. Ngono ya Truk, mula bahagiane tidak terkira kae. Coba kowe takonono. Para mualaf kae deloki. Kebahagiaane ora iso diungkapke dengan kata-kata, isane mung nangis saka seneng iki bingung arep ngungkapi rasa bunga iki tingkatane dhuwur. Bunga rasane kasuwargan ya Truk. Nah ya bersih jiwane kok. Ngono. Mergo ya saka sempurna amal usahane oleh budidaya supaya iman ana ngarsane Gusti Allah kuwi mau. Nek tumrape sing poso ya amal puasane jroning sesasi berusaha untuk mensucikan jiwa kuwi mau. Tiba saat di hari raya kae Idul Fitri bersih hatinya. Lah kuwi ngono kuwi tujuane kok. Lah awake dhewe kadang ya kudu ngoreksi terus-menerus. Lah sebab kuwi godane donya iki gedhe. Oh iya ya, arep njaga hati iki ya ora gampang, angel. Ngono ya, Truk. Seluruh umat muslimin ikut merayakan kemenangan. Lha kuwi kemenangane ana donya iki ora kok menang wong liya iki ora kok. Ngono utawa iso ngelek-elek, iso menjatuh. Jebule du kuwi kemenangan sing sejati iki ya iki mau nek iso menjaga. Ngono ya Truk, tegese ya ora melanggar larangane Gusti Allah. Karo imane murni la ilaha illallah kuwi mau kuwi kemenangan ana donya. Lulus dari ujian Tuhan lho, kuwi kelulusane ana donya iki saka Gusti Allah iki ujiane iki kelulusan ning donya iki
nek iso menjaga kaya mau imane murni nafsune suci kaya bayi kae kaya para nabi-nabi kae oh ngono akhire bakal diparingi pahala surga sing bakal tumeka ngono ya ning donya wis diparingi rasa nikmat sing nikmat kebahagiaane nganti ora iso diungkapke dengan kata-kata ya terus iso ngicipi mula percaya nalika bakal diparingi surga sing sejati sok ana alam akhirat iki oh yakine tenanan wah iya ya kuwi nikmat terus nikmat lha ya mula kae mau nikmat oh nikmatnya saling damai sejahtera bergandeng tangan bersama lewati jalan Tuhan lewati jalan Tuhan nikmati tenanan kok wah iya ya contoh sing gampang ya mau tak kandhakake para mualaf kae saka bungae sing gedhe iki nek iso di apa kok dirasake karo liyane ya melu merasakan kebahagiaan nular kok kebahagiaan surgawi iki iso nular ngono coba nek kowe umpamane iki Bagong kuwi dikabarke Bagong kuwi wah Bagong itu membeli pulau satu pulau dibeli karo Bagong ki awake dhewe krungu ki urung karuan nek iso ngrasake nikmat utawa melu seneng rasane ki urung mesti nek bareng awake dhewe ngrungokke kae mualaf krungu kae dadi mualaf ngono awake dhewe kok melu seneng ngono ya terus mongko ora entuk apa-apa lho ha iya melu bahagia melu seneng ngono dadi nyawang ana wong sing iso masuk surga dijanjeni Gusti Allah bersih jiwane iki kok awake dhewe melu seneng lha iki lho oh ya insyaallah dikeparingke juga ahli surga seneng karo wong ahli surga seneng karo wong ngamal-ngamalke amalan-amalan surgawi wah iya ya ngono ya Truk saling damai sejahtera iya wong akhire iki nalika wis iso nindakake dawuh Gusti Allah iki mesti kababare saling damai sejahtera lahir lan batin lahir dan batin ya kok wah iya ya bergandeng tangan bersama lewati jalan Tuhan berjihad di jalan Allah kuwi maksude ngono kok lewati jalan Tuhan ya berjalan di jalan Allah jihad ngono kae utawa bersungguh-sungguh nalika nindakake amalane syariate Gusti Allah iki bareng-bareng tegese iki ana sing saling mengingatkan nek ana sing kleru ana sing ngelingke ya terus ana sing melu nuntuni wah iya apa termasuk ya termasuk menolong agama Allah oh ya jihad iki lak menolong agama Allah warna-warna dalane ya apik syariate Gusti Allah iki menolong agama Allah termasuk nindakake perintah kabeh menjalankan larangan iki termasuk menolong agama Allah kok jihad salat ki ya menolong agama Allah nindakake rukun Islam ki ya menolong agama Allah ngono ya terus membaca Quran kuwi ya menolong agama Allah menghafalke Quran ya menolong agama Allah lho oh ngono ya terus iki jenenge jihad kuwi mau dalane werna-werna ya terus dalane werna-werna pirang-pirang Gusti Allah maringi dalan supaya awake dhewe iso melaksanakan apa gong jihad utawa menolong agama Allah iki akeh banget termasuk dakwah ya terus lho iya dakwah iki ya termasuk menolong agama Allah dalane werna-werna ana dakwah lewat ceramah ya terus ana dakwah lewat nek saiki media sosial kuwi ya iso dienggo sarana waton niate iki menyampaikan ana tujuane lillahi ta'ala mong golek ridhone Gusti Allah lha kuwi kok wah iya ya terus lah iya lah jihad iki werna-werna neng sing jihad perang kuwi jihad sing
gedhe. Ngono ya Truk, ana sing jihad lewat tenaga iki. Umpamane kowe mbantu kae relawan ning nggon gempa bumi. Ana nggon gunung meletus, tsunami kae, kowe melu kudu tenaga mbantu kae ya termasuk kuwi jihad di jalan Allah. Oh iya ya Truk, ha iya. Relawan nganggo tenaga. Nek tenagane ora mampu ya lewat ilmu, umpamane kowe melehi nasihat, kowe duwe ilmune, ditularke karo liyane. Ngono, ikhlas ora usah njaluk bayaran. Oh ngono ya Truk, kuwi jenenge sedekah ngono kae, Gong. Oh iya ya Truk, utawa lewat apa, Gong? Lewat harta benda. Duit utawa barang-barang ki ya iso dienggo jihad di jalan Allah ngono kae. Oh tersenyum ki ya jihad lho, Truk. Lho iya, tersenyum ki termasuk jihad. Sebab kuwi nek ora jihad iki arep mesem kuwi kadang sok angel. Ya iya ya Truk, lah iya. Wis dasare susah ya to, Gong. Wetenge luwe gek wah werna-werna kae arep mesem ki abut. Oh iya. Mula Gusti Allah ya ngukumi kae tersenyum adalah sedekah ki ya jebule ya bener. Mula nalika nindakake amalane Gusti Allah sing paling gampang ki jebule ya kuwi tidak segampang itu, Gong. Malah kadang awake dhewe sing gampang-gampang ki malah ora tau dilakoni. Oh iya ya Truk, iya bareng arep golek sing angel ya ora iso iki pancen ngewuhke kok awake dhewe iki. Diparingi amalan sing kebaikane gedhe, pahalane gedhe, sing gedhe ya kadang ora iso. Sing diparingi sing gampang-gampang ya Truk, sing enteng-enteng ya urung iso. Lho iki pancen awake dhewe ngewuhke kok mbuh. Wah iya ya, mula iki raketang sithik mbaka sithik sinauni falsafahe utawa filosofi Islam kuwi mau. Ya Truk, nalika mbiyen ngajine ngaji iso maca Quran, nah saiki ngaji isine, falsafahe, kandungan sing ana jero kuwi mau. Ngono ya Truk, Ya raketang klungsu-klungsu mpaku timik-timik paribasane Kang Gareng, Gong. Wah iya lho Truk. Wah iya Truk. Ya Kang Gareng, Gong. Cukup semene sesuk disambung meneh insyaallah. Iya le. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.